Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Muhammad Rizky Wahicahyono, kelas 11 IPS 3 nomor 18. Pidato. Ingkang kinurmatan Bapak saha Ibu tamu undangan. Hadirin sekalian ingkang berbahagia ugi ingkang kawula kurmati. Langkung rumiyin monggo kita sesarengan ngunjukaken rasa syukur dhateng Gusti Pangeran. Sholawat serta salam mugi kaunjuk dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin ingkang kawula tresnani, wonten kesempatan menika kula badhe nyampaikan sesora kanthi judul kesehatan. Kesehatan wakniku penting saged ugi perlu kita jagi. Sebabipun kesehatan niku reginipun awis. Contonipun kita gadah penyakit panas niku rasane empun ora penak. Jagi kesehatan niku sebenarnya simple sanget. Kuncine mung urip sehat inggih punika maem ingkang teratur lan bergizi, olahraga ingkang cukup lan istirahat ingkang cukup ugi. Nika kuncinipun urip sehat. Kanthi njalakake 3 kunci niku insyaallah awak sehat. Hadirin ing kinurmatan, menika sekedhik sesora saking kawula.